Mula kok Mbak Lurah ngersake lagu iki ya Mas. Oke. Penak Gubuk Asmara. Nggih. Penak apa Pak? Ya enak pokoke. Penak wong. Iya kenangan kok ya. Kombinasi musiknya barang. Dinamis ya ta. Nyenengke. Ya. Ayo Dik. Endi Pak? Ayo. Senengane kok. Kau. Nang apa ta? Ayo Dik yo ning. Allah rambutnya saiki di warna-warna, cari berhatiane gareng. Alah nah. Rambutnya sapa Pak? Hah? Rambutnya sapa? Rambutnya jenenganipun nih kalau. Oh boten. Panjenenganipun nih kalau. Wah rambutnya saiki rada keungu-unguan. Ini pirang Mas ngono kuwi. Pirang. Oh pirang. Pirang. Pasti uane pirang-pirang. Aduh. Oh, syukur. Galak irake sik galak lho. Oh, iki berarti kula ki nembe mlungsungi. Ayo. Oh. Aja lungguh sik, bablaske segara angin ya. Segara angin. Segara angin. Apa? Angin. Mbak Vita aja ya Pak. Oh ya monggo ora apa. Oke. Oke, segara angin pamundutan saking kanca-kanca panitia. Nggih, negara angin kok segara. Negara angin itu lagu terbarunya Denny Caknan. Oh. Si Erlina nang atur pro yo. Erlina ada enggak? Mbok menawa ki sak lagu. Ini Mbak Erlina, yo dibantu iki pamundutan negara angin. Nah, nduge Erlina. Erlina, di mana di kau? Nih, nah, ya. Mari kita tamasya keliling-liling kota. Terus maju terus lah salaman karo gini karo harus simbah karo kanu dalam ngaduh iki wah iki akrab iki apal nduge Erlina di Erlina ugi ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh Mas dalam kanca-kanca saking pepunden saking Ponowareng nggih sinten Mas Jian niku kalau mau sampun ketinggal ngombyongi nggih. Selamat malam Erlina. Selamat Mbak Dalan. Wah keren sekali. Apa kabar Mbak Dalan? Wah kabar baik. Kamu gimana? Alhamdulillah. Rodok meriang. Walaupun agak meriang tapi kamu tetap cantik loh. Terima kasih. Luar biasa. Biar sik bocah saiki jan. Nggih. Nggih. Niki anu, Dek. Nggih pripun? Niki kanca-kanca nyuwun dipun biyantu wonten ingkang ngersakaken lagu Negara Angin. Itu lagu dari Denny Caknan kan kalau nggak salah kan. Negara Angin ya. Wae nyeritake boro ning daerah Belanda terus ceweke lunga karo wong lanang. Nek ora kleru ngono kuwi gitu. Negara Angin itu negara kincir ya. Negara kincir. Sing penting lagune metu. Wong lanang sing penting metu. Iya.
Tapi aku rada seret niki, Oh Pak. tidak apa-apa, justru sing seret ki sing apik. Pripun? Berarti niki turun nggih nadane nggih. Turun, oke, nggak apa-apa. Oh malah seret ki penak kok. Ya apa? Oh malah seret ki penak kok. Yuk. Walah. Kelodonan ki malah. Ayo. Negara angin nika ngampil kagunganipun Mas Denny Caknan. Nggih. Mun ketemu dereng. Mas. Aduh kok. Masih. Aja dhuwur-dhuwur. Nggih. Monggo Mas Iis. Arep mbok rali sik. Monggo Mas. Bapak nginjen lho Mas. Tadi Selamat semuanya. Ketika dekati masih ora tau ngami ademi mini siji sawise rampung ke urusanmu. Masih ora tau nami ademi mini siji masalah ditemoni tekaku mung pengen iliki kepisan benua negara gayu tresna murasane wis ramugi wis beda semenjak terapeko yang sing biyen dadah dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning tangan kobraku isi sayang awakmu ngerti ora sudi ngenteni zaman susahmu. Negara angin. sakit Mas. Ngerti ya ora sudi ngancani zaman susah ya, Mas. Iya, baru tak parani malah kok kaya wong beda. Jah. Isi bayang-bayang isi jadi kenangan bekas semburan kelanmu wangi di sini hatiku isi tertangani isi tertangisi isi terus tangisi.
Terima kasih atas bantuannya nggih, Mbak Terima Erlina. kasih nggih, Pak. Pak Luar Dara. biasa. Untung ada kamu. Tapi aku nganu Apa? sedikit lupa. Oh, tidak apa-apa. Tidak apa-apa ya. Iya, tidak ada sempurna itu nggak ada loh, Dik. Iya, karena di sini nggak ada yang sempurna ya. Betul, betul. Oh, Tapi dasar- kamu mendekati. Dasarnya dah siji nggih mikir Dah siji. pirang-pirang. Oke. Iya. Aduh, ya. Terima kasih Lek Demit, Pak Dalang sehat selalu. Nanti goro-goro tampil lagi ya. Nanti goro-goro lagi ya. Ya, kalau nggak itu ya, Apa? nggak ngantuk gitu ya. Oh iya, nggak ngantuk no. Udah ngantuk ya Lek Demit ya. Enggak ngantuk. Pak, sudah ngantuk Pak. Oke, terima Terima kasih kasih. Mbak Erlina. Selanjutnya Mas, Jalan. Jambu Alas ya. Nah, ini juga pamundutan. Kula nyuwun Mbak Yanti. Ya. Mbak Yanti kantoran Jumeneng ya. Dodok dulung. Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Malam ini siaran langsung TikTok tentunya banyak pelanggan jenengan sing sami derek mon. Enje, alhamdulillah wonten sing order Mas. Oke, ada. Enje. Terus pokoknya Paken bukake jam pinten? Oh iya, iya. Biasanya buka jam berapa sih? Nggih nek mboten derek jenengan jam 9 malam Mas. Sampai? Sampai telase pasien. Oh, kireng. wah apane wong kula di WA, Mas. Kula lurah mriki, tolong paringi nomor Yanti kula badhe pijet jajal. Oh, syukur, Wong biasa wis do ngaku lurah nek karo Yanti. Lah iya ta. Supaya anu kok ya jenenge membranding dirinya kok Ben Yanti iki tertarik. Waduh. Enje. Kudu kuat godane ya, Yan. Oh enje Mas. Oh iya iya iya. Harus. Oke. Biaya pijet berapa ya sekali Nggih pijet? tergantung terapi. Terapi. Nggih. Sak titik. Sak titik Urat 100.000. Waduh ora tenyong pintu, Mas. Ya berarti 700.000 Mas. Aduh. Ya kok ana diskonnya sithik. Pamundutan Jambu Alas. J. Diduetke nggih kali Mas Demit. Inje. Coba kaya ngapa Mas Demit? Duet kali terapis pijet Terapis. khusus pria dewasa. Pokoknya nyong pijet karo Yanti pisan boleh melarat. Kok ya iso. 700 kok. Lah iya ta. Tapi kan mari Mas. Marem kok tak kesele kok ya. Marem. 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 Marem apa mari? Marem ya mari. Wah, marem ya beres ya, Mas. Iya. Pokoknya nek wis metu berarti wis. Wes budak marem, Nyong. Ayo, jam balas. Iya. Jambu Alas, Wajul Goang Indonesia. Terus kelingan ramah tolak kasih kasih sayang karep patiku makon dadi bojo sayange wis tuwek bojo aku wis kadung Wis kadung tresno. rasane hati yen aku ora rapot melu duweni balas kulite joseti kakak wis duwe bojo ada semut
Apa sing ora kelingan karo Yanti ya, Mas? Ngayu ngono, Pak. Kulite iso sing ngerti gagas wis duwe bojo. Ada semut gunung orang aja. Mas Demit. Mangke seneng-seneng bacutke pas goro-goro. Nggih, netepi wajib sopan ndara. Ya bacutke lakon sik, Mak. Kuku sing dupa kang gumalun